Nggih. Nggih. Sahabat awis. Mbok bilih sampun paripurna panjenenganipun saking wingking nggih menika kula ganjur nggih. Kalajeng minangkani panyuwun kula wau saking sound system Devika ugi Pram Multimedia ing ari kalenggan Malakarya Bapak Sunaryo ugi dumateng ibune Bapak Awis ingkang rengga busana ugi katur lakon punika kagem jampi saya dumateng kadang besan ingkang mijil saking tlatah Blembem Jambon Ponorogo ingkang mbok bilih sampun pareng rawuh lelenggahan kanthi mardu ing penggalih ngaten. Sumangga katur ati kesiksa. Nangis Nah iki sapa ki Mang? Ya anake sapa ya iki ya. Tekoke Mas Pram ndi? Anake sapa Mas Pram? Nggih. Dhisik aku rak wis matur marang sliramu wong ayu. Ananging sliramu meksa berangkat menyang luar negeri. Monggo ing luar negeri panggoda akeh tinimbang ana ing Indonesia. Ya wis diajeng ora dadi budaya ngopo, awit kabeh mau wis lelakon sing kudu disandang marang awake dhewe. Tak lilani biyen kowe lunga, pawalengku aja nganti sembrono. Neng luar negeri kudu sing ati-ati, anak bojo neng omah ngenteni, nggonku nunggu ngenteni balimu. Tak rewangi burun nithik watu, kowe mulih malah nglarani ati. Ora nggawa duit malah nggawa bayi. Anake sapa kuwi, anake sapa? Aku isin yen disawang tangga, emo nyawang aku ya emo nampa. Ra kelingan janjimu semono, omah gedhek iki wis arep rubuh. Piye aku ra netesne elo, nyawang anak saya gedhe ragate. Kowe mulih lunga bayi oleh-oleh. Wiwitane handerek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung yon selendang kuning kang saking ukir swara kurang pramana terus wasis ngrung ngrum hang rung marang bendara Sulistya bijer ngincangake alis terus tresna sesideman. Mesti tak wujudke. Luwih becik patenana timbang perpisahan. Nadyan Celestia tak rewangi samudana marang kulawarga garwa putra. Lewat kincane alas aku kaya rasane atiku. Aku isih mampu ngladeni solamu. Mongko kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung, aku dolan trimpo. Jiwa ragaku kok kurang kahormatan mangkrung rupa arep pinjo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne isine. Kowe apa apa wae nadyan mesti tak bujuke. Nggonku goleki bata-bate kepengin ketemu, senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku, kaya sinandalatiku loh tumetes nelesi pipiku. Yen pancene wis ra tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja. Aja gawe gelo ati, aku ora bakal kondeli. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalake gawe gelo ati selawase. Neng ngerti nggonku goleki pot apete kepengin ketemu, macan ato tak parani mung nuruti karepe ati. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku. Alayo, alayo. Kaya sumendal atiku. Nutmu metes melesi pipiku. Yen pancene ora tresno kok ya kandha kandha sing prasaja. Aja gawe gelati aku ora bakal nggodeli. Cengkahe brodol. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalake gawe gelo ati selawase. Nggih. Paripurna sampun kepareng atur panjenenganipun Bu Sampur ingkang wonten ing Hongkong nggih, mugi-mugi saged kagem jampi saya anggenipun makarya wonten ing Hongkong. Lan ngaturaken pandongak dumateng panjenenganipun. Ketawa. Ketawang kacukuning mandhapipun kangen bojo sampun kepareng atur Mas Darto mbok bilih wonten kekirangan saking Purwolaras kula sapri kanca nyuwun gungi samudra pangaksama kesalajengipun. Nggih sakagengipun ngaten salajengipun menika minangkani kana wong menapa ngersakaken kapelut napa? Kapelut mandhapipun ratapan sibutang ngaten nggih. Nggih, monggo katur ca. Kalamun waros sliramu batin iki anane tansah renggu rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jenjem kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku wedi blaka pungkasane temahan lara tresna nadyan ada yen kadulu nanging caket sakjroning batinku nggonku nandhang tresna iki wis kinotrat sakdermi lampahi kula sawah sapa ngendut datanawa atiku wis kapilut saiba pengarasaku lamun bisa cecaketan sliramu. Yo. Eh yo eh oh eh yo eh oh eh yo eh oh eh yo eh yo eh oh eh yo La la la. Betul lali mangan gugah ati kakak coba Ya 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 yo. Iki awan napa bengi Ya ya yo ya ya yo. Kula benjang tumut sinten yen ta bapak ibu boten wonten. Taba-tabano atimu Gusti tansah ana ing satimu kowe besok bakal mulya dadi kados swara. Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu mangsa jroning atiku aku dadi anak yatim piatu. Nggih sampun kepareng ngaturaken kapelut manapipun peteng dedet lelimengan nggih minangkane panyuwun saking pun Bapak sinten kala wau nggih. Mugi-mugi saged kagem jampi saya. Salajeng kala wau ingkang wonten kagungan panyuwun malih menapa? Mbak sing oh nggih. Nggih dipikir Putri Madiun. Monggo katur Jo. Putri Madiun. Kagem pertamu ingkang ketampilan rawuh ngaturaken sugeng rawuh lelenggahan kanthi mati-mati penggalih langsung monggo. Kula aturi menapa ingkang sampun dipun aturaken kalian Kadang Sinuwanti Karang Taruna Tunas Jati mijil saking Desa Ngranget Kalisanten mriki enten nggih. Putri Madiun katur sumangga. Ayo. Pinarong ladrang kleongan laras slendro adate manyura angiringi beksan kleongan sinenggaan Lotwirama manise ingkang ngambeksa kandhes luwes saksamara ati ngelingane ramilangoni karya sangsam kang tuminggal. Yo. Hey. Karang Kates bendungan wewengkon Malang Iclong-iclong banyune nggugah kenangan Saben liwat tumuju ing Brangwetan Lotu metes atiku Lenggah jejer jod elus-elus rikmane Koran lawas pinangka dadi kasure Catur netra nglaras tembang asmara Sumilire angin gugah rasa Mbok eling Karang Kates ning saiki kowe ora krewes Karang Kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prastya ilang mutra saiki ana ing ngendi tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah ngenteni Karang Kates ninggal tresno kang sejati. Nggih. Gleyongan mantepipun Karang Kates. Nggih, mugi-mugi saged kagem jampi saya wonten ing kalodhangan siang punika anggenipun paring pandongak dhateng Bapak Sunaryo sak keluarga. Nggih. Kalajengipun pepeling. Nggih. Monggo, nggih nggih pepeling nggih. Nggih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tetegi tindak mungkar magrib lan ngicak jangkepe prayogane ditambah salat sunahe. Jasambrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Nggih. Taksih wonten panyuwun di pamundutan sinambi angrengga tampak ing swasana dawuhipun punang pilanganten. Nggih. Heeh, kupu kuning aja. Heeh. Aku niki pangapunten prolar geger dhewe iki. Enggak. Kawi sekar-sekar pepunden Sri Kresna Lir puspita mane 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 man warnaning kusumeng pura esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman iman yen nganti liya kang yayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning epang gegancangan tak rindik saka kadohan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan elok kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podangan dudut ati kepranan ora menda atiku tansaya dadra tak sranani sun pikat pulute benda. sumanding jawari wis angine sumelir sangsaya gawe gagas sing batin kae ana kupu kuning reruntungan mabur prana mrene mintasen atine rumangsa yen donya.